Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya, sobat channel Deso dimanapun kalian berada. Mudah-mudahan kalian semua selalu dilimpahkan rezeki, diberikan kesehatan yang cukup, dan semoga dalam menunaikan ibadah puasa selalu diberi kelancaran. Amin. Allahumma amin. Oke, video kali ini saya bakal nongkrong santai ngobrol-ngobrol di pos ronda. Karena udah lama banget, ya udah setahun lah pastinya ya, karena memang gak ada nimbrung ke pos ronda dan jarang pulang juga ngumpul ketemu teman-teman yang ada di Jorong Kayu Arum. Jadi rencana saya mau main ke pos ronda ini benar udah malam banget, udah jam 11. Saya baru keluar rumah karena kebetulan juga gak bisa tidur juga, dan saya lanjut ke pos ronda. Benar tuh udah gelap semua, dan itu yang nampak terang pos ronda. Ikutin terus keseruannya gimana. Oke, okay? RT Jorong Kayu Aru. Sadis. Kamu enggak ngantuk apa kok ikut ronda? Pancing katur lo sing kita mancing nang kali biasa memang enggak cocok lah nang kono. Nang PE nang kono. 4000 lah yo maksudnya sing. Nang lah maksudnya. Yo. Nang benang piro? Nek katrol e katrol 4000 ya. Sing roto kandel kae lah. Nek gak PE kan pula. Heeh. Dadi CE pun entuk sing gede kita enggak. Glon lho sempat putus iku lho glone iki. Rasane iki pokoke sempat putus. Kita ngobrol santai aja, nggak tahu nanti yang diobrolin apa. Jelas ini sama Mas Suprianto, Mas Pujahit, Mas Bukan, sama anaknya juga Kinan ikut ronda juga, terus sama Agung teman sekolah saya dari SD, dan juga ada Pak RT Mas Purwadi. Oke, ikutin terus keseruannya ya. Aku tahun wingi sih enek ya, melu-melu ora enek melu ronda aku. Tahun wingi wis nang timpeh ya. Tapi sih laju aku. Sih enek aku ya. Mundur kami balik mancing ku lho. Oh iya. Balik-balik mancing ku. Ya ku nang piper sih penuh. Bakar-bakar wak buntal. Kebakar ya wak laut lah kentuk ya. Ger, manis. Joran ku joran-joran biasa yo. Nek jorane joran biasa ae. Ya iya. Kelas saya. Tapi yo nek wong sing ora gak paham-paham teknik yo kacau juga tangane, Bu. Kita mancing biasa mancing biasa ngono ae. Cuman mang taline kudu sing utama tali sik kan kuat dan gelo-gelo tenan. Gergua. Pancing tenan kono Nah, umpannya nih kau nenek iwak teri basah lah eh. Tapi sing nenek aku mantep lah eh. Cumi-cumi. Hilang teri. Hidang. Umpan-umpan ini nih yo. Teri ya utuh memang teri. Bung. Negak umpannya. Taneman. Yo orang. Tak mene kadang umpannya kurang. Tergantung pancing. Tergantung kita ngarah iwak sepiro. Target. Target pancingnya ini. Gantem lagi. Malah gelut. Harus jadi pangan malah gelut sih. Ya udah. Iki paling apa papatan lah paling rumah sakit. Papat kok telu sekitar kuwi lah. Anggaran 4 kilo. Gede tenan lah lumayan itu. Tinggal delok ketebalane. Karo tok cilik yo lekne nek 5 kilo malah. Tarikane cuman memang beto. Jenis wak apa iku ngono kuwi? Iki mau nek wong kono ngomong enek sing ngomong apa jenenge iku? Tenggiri. Itu anak JT pun ora iku ora JT iku. Tenggiri dowol to. Ora jenenge iku lho. Paus itu paus orang nubi lo apa jenis iwa paus itu kan mancing malah nggak paham iwa saking akeh jenis iwa lo iwa enek bukan tadi tadi kalau tuh ngerti di enek pengen buktek nih yo snorkeling lah
Anjir rumah temannya ada rombongan. Kuli lele. Iki wak opo iki? Aku kurang tahu ketemu iwak iki. Arep nyekel kok ning akuarium. Iwak pinggiran iki ngene iki. Wak bakau-bakau. Iki karo kolek iki mancing iki. Heeh. Iwak ning taji-taji. Iwak marang iku. Kayak iwak sapu-sapu ngono. Iki. Umpane lontong nek iki. Ya si lontong. Iya lontong dipotong-potong. Cilik cangkeme. Kon rabbit fish jenenge. Memang cilik, dadi mancinge kadang rada angel. Cilik kaya betok ngono ya. Kaya opo lah, lebar deh iki. Mana nek taji-taji kan patele iku nang buntut deh. Oh, buntute makane taji-taji. Taji-taji. Nek wong kono ngomong kan nek anu lontong gelung ya. Iya, Pak Marang iku ya sak mene-mene iki mangane lontong, tapi begitu mangan pula senar ditarik iku gelem putus juga. Lawan. Yo nek sing gedhi kae. Putus. Wingi karo kolege wingi yo putus siji. Yo ngono yo engko leader yo kaya gitu. Iya. Foto paham. Tak pikir yo arep mangkat tenan kae teko kae, mbae kok ora sito, ora sito yo. Wis serang genah teko kuwi. Ndekne sing heboh. Wah, aku nyiap no dino. Cutiku sih sih. 6 dino. 6 bulan ya. Wah, mereka cibuta tuh. Wah, harus juga strek lah. Gagal. Wah, lu nek bor katrol 5000 enek ngomong. Katrol 5000 enek papat ngomong. Jurane sing siap tempur. Tapi yo wis mantep. Maksudnya minimal 4000 wis tempure katrol nang laut wis lumayan. Wis wani lah. Nek 2000 tanggung. 200 meteran digulung ngono. Nek jerone iki variasi lah, jero-jero 40 meter, 60 meter. Oh, kok semono jerone. Dadi nek pedang-pedang 50 meter ampun-ampun lah yo. Garek-garek. Garek cara mancinge. Nek umpamane sisteme tetep lampung lah. Ora kan nenek sing sistemnya ya, nek mancing dasar. Jadi nggo kerincingan enggak kayak nang batang hari ngono. Kerincingan lebih seru mas aku malah. Lining-lining. Wow, des. Iya. Dasar. Gili-gilian. Nek sing duwe kapal kan, dia tetep tekan dasar. Tapi nek aku kadang tak gantung. Iya. Gantung ke sak kilan, rong kilan, ora paling lah kan. Apa sak meter juga kadang-kadang tak karpe dhewe lah gantunge kan. Oh, sing gantung. Apa kok jiging ngono? Oh, dasar langsung. Dadi gantung wis seleke. Cuman katrol di setel to anu. Atau anu sinting kali. Kendori. Iya. Rik ngono. Oh, begitu dek ditarik pun los ae, ora tok disesutke siti, ben rodok anu kan dek apa cepet kesel kan. Baru tarik nek. Nek iwak gede, nek iwak cilik yo naik ae. Yo kuwi maksudnya sing main senare waktu pas digowo iwak kuwi lah. Heeh. Nang kono kuwi umpamane entek benange dhewe iki. Iya, nek iwak gede. Iya. Umpamane jegur ngono piye? Iya, jegur kon nanto. Yo, terangnya karo pemambang karo renang. Tapi menang paling disuruh. Kowe kok gondlep lah. Tarik paling kan. Piye? Arep ngonten karo aku main lucu. Iki wis masuk wis rekam wis lucu. Ibaratnya mancing orang sabar kejar kejariwa tapi yo kuwi aku karo Harsono kae waktu pas nang pesisir kae nang Tarusan kan. Kan pertama kan surut kan. Ayo adus nih, ayo aku no. Wah adus kan pinggiran kan surut kan kami melu nengah kan nyedak yo mancing kae yo delok wis entuk piro kan no. Nengah salah susah kan kini masarap cedak tukang pancing kok ngadoh kan aku nyedak minggir kan arah minggir apa saya jeru kan dulu kan kayak waktu kayak kelep kayak jangan gue kan iyo tapi kan iseng lagi kan iso cuman kan yo karena usak gulu kan iyo iki usak tuh atuh dulu ke pinggiran satu kan orang bakul kayak kan susu kan ngantuk kan ombaknya gede omong jangan. Wow, langsung pas surut kebut terus nyangkut lah sendalku pas ombak gede wih.
Wo nang karang. Ya lumayan juga oleh-oleh iki. Nek karang. Bunda suwek sendalku brek. Ala rokoke se tinggal iki lho, Pak. Enggak mungkin dhek enggak bali rokok enteh. Oleh rokok berarti. Wes kami yo yo sik lumayan lah maksudnya neng meskipun wes suwe ora ciblon tapi sik sik iso lah renang-renange aku napas ya moga-moga tenang berenang neng anu neng opo bendungan Tabek patroli rono rame-rame karo apa jeru komandanku. Oke tuh banjuni pas banjir wingi to buka baju buka celana aja guran rame-rame tatek tua ya banjir kan linmas iya sapam. Oh sapam, oh sa iya sapam banjir. Oh yang bendungan iku neng anu embung embung dari mulia aku malah ora ngerti kok simpang iki kok ya simpang terakhir to tanjakan. Mang terakhir, seko yeah. Jorong, simang jorong teluwi. Bendungan luar kaya apa tengah hari? Iya. Pokoknya nek wong dodol bensin yang simang terakhir, jalan koral belok kiri, lurus saya tekan. Oh, anu bendungan petang hari? Orang. Orang. Kok nenek jam ini? Yang kono kan nenek sawah, pinggiran kono. Oh, sak urungnya simpang penyebarangan yo. Sing biasa nenek omai wong kubu. Tabek sih nurung tekan iya saurungnya nurung tekan TSM dong berarti kan es lewat jorong telu ya antar di jorong telu lah gue masuk simpang pinggir simpangnya neng tanjakan sebelah tengah neng orang dodol minyak bensin gitu simpang papat neng dhuwur orang gue nemu rotone muji bien baru main nanok kan medun langsung ngisor kan neng simpang aku nanjak neng dhuwur gue kuwi baru main nanok tanjakan sebelah ini dulu gue ada simpang koral belok ngiri lu mana ini video bukan foto ya gampang kok mana kue lebunnya simpang pasar wiso kok tekan kok cuma pasar gue iya kalau pasar gue belok ngiri ini belok kanan lurus terus aku mentok apa simpang telunji kok ngiri tekan bendungan sudah pucat dong anu kayak otak cek maraton tekan kono. Seperti sewek kabeh sik gile ning ora lagi kok apa. Kuwi anak ana sono. Cek mlayu. YouTube-mu serata aktif, Bang? YouTube-mu? Urung lah, urung anu iki. Santai sik lah pokoke. Wingi handphone rusak. Nek ora yo sik. Ngupload iku wingi kan sing nang apa? Kebun ladang itu anu lho yang penting landscape bang ya apapun lah ya. Aku ini enak ngirim sinyal lah ya elek pula langsung asam itu kan yang penting landscape lah apapun sih angel kan angel karena di dataran modelnya dataran yang sore iya nek nang bukit itu malah antep sinyale cuman di daerah ngene Pak Tukul. Nah, aku 4G apik nek ngene putra iku kan. Iya. Cuman ya nek perjalanan aku melu nyemprot pisan goblok pertama ya langsung nyemprot. Terlalu ndak kan ya. Harusnya nganu sik pemanasan sik anu mate kan. Oh, penyesuaian. Wis ngene iki ya siap lah. Baru ya kan. Langsung. Yo ning bentakan ngono wae. Kaget memang lho. Nek sawitan ngene yo wis nyolong-nyolong napas nih sawit-sawit ini kona nyolong nih ngendi wah naski wotengan renek wit-witan apa bekas sosok yang dibabat itu kan jerunya pun sama ini nyeripet-nyeripet jadi keblek aku musuh wis muiringan kalau kesak-kesakut gawoknya pula ngeblek wis kayak kuro-kuro kan aku iya aku ya kesel kali ngone bapakku neng arep rah ngeluh ya piye iya ngeluh gitu kan, jadi kan penurunan kaget tuh loh. Yolah, tak boleh dia pernah buat babat burung enek kaca ini babat ya, enek. Tapi podo. Podo kaya aku balik seko Jambi bian, maksudnya ya waktu pas lanjut neng sekolah kaya toh, seko kota Jambi kerja popo penak-penak, wah, buh rakyat datang kerja sak ketemune kan, iya, butung iya. Toko apa segala macam.
balik mrene manen kan. Iya iya langsung ngep-ngep aku ya. Dihajar pula sing manen telu kan langsir aku dhewe kan. Kelakuane Arif. Asu asu. Arif Nanda. Enggak nang nang cara mrene kan. Arif piye iki? Iya, bangsat aku. Tahu aku nglayani cah telu e. Arif, Nanda, Dani. Nek ora salah wong telu kuwi. Aku nglangsir dhewe. Oke, nglangsir nggone Pak Juwang. Oh, nglangsir anu ora nggo motor yo, nglangsir buang. Pikul. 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 Nglayani wong telu. Ya memang wong kuwi rampung direwangi. Jumene iki sempat sempamane ya mbuh engko nasibe ya syukur-syukur ya berlanjut sampai enek duwe papanan sing bener kan. Nek sempamane merong-merong engko enggak berlanjut misale kerjanan engko bali engko pas keadaan saiki kan manen wo penyesuaiane wo seminggu paling enggak lebih Bang. Bulan baru iso nyesuaike awake ngatur nganune baru iso. Sing pertama perubahan kulit. Iyalah, warna kulit mentok kandel sithik kan. Biasa dengan matahari. Lah sampean sok manen berarti. Manen sok. Besok manen dene wis nur kalau jero. Oh, karo om ya aja. Weh, ulang tahun. Apa wingine laloro didol? Apa? Nila. Anjing timpe. Oh, entuk nilan timpe. Iya. Bang. Ini oh, rezeki anak soleh. Anak yang soleh. Oh iya. Kan. Dek enggak protes lo. Ya aku mantune soleh. Dek protes aturan dek sing protes kan. Bukan Om, ngono kan. Iya. Dek iya-iya. Dek iya-iya pula kan. Kayak iso dikeki jok sih. Ini karo mikir asli nih kepok panjangannya bapak gue nek soleh Brian soleh permana gak ngumpul maksudnya yo asli nih yo kangen balik yang merine nih kerja yang merine nih kan maksudnya nih pas keadaan gini gitu loh pas poso ngene iki enak maksudnya kumpul-kumpul kan yo momen iki enak lho suasanane kangen iki memang aku pun lebaran ya jujur nek gak nang filmmu gak puas nang Padang lho lebaran koyo hambar tenan kang wis bedone ngene Bang nek koyo adewe urip nang SP5 terus begitu kita ngkum balik nang Padang kita dolan kita tibone healing kita tiba ini cuci mata, refresh otak iya. Minggat ada wis kok sawit delok lah laut iya kan? Karena 24 tahun kan iso bali jadi kamu mau tahun apa? 24 tahun? 99 kemana? 99 baru aku kerja dong Bian oh iya? Loh ini iya, anggota Pak Jamil aku kaget juga ini Palma ujung aku ini Cang Perun bosku tahun 2001 ya 2001 kita ketemu kan sama Lapang Boyin ujung lah aku tahu muat ngomongnya lek Parjo kaya lho nek sampean ngomongnya putik ngomongnya kaya jadi petuk lah masa orang petuk aku ini lali tenan aku lho zaman nih Pak Laman sih main keneng gue nerohani oh saya kono yo iyalah aku SMA lah kayak SMA yuk warat atau duran nih kita tuh yo atau dek nih tekok ini dek nih langsung melu bapakku kok pertama melebu neng PT SMA dia langsung goreng nih kan pon ane lele kuasnya Jawa ketika karo bapakku ndek ne ora gelem karo leke pengen melu bapakku ya wis manggon kene sing ingat aku ya barakan ceguran kuwi lha pokoke nek ora kelingan saiki ilang kabeh panggon ceguran
Gak enak. Iki engko nanyar wingi do jeguran aku. Bocah-bocah. Lah mbiyen awake dhewe semono lho. Yo gak yo. Aku sing nganu sing kelingan wingi pas nganu banyune penuh banter. Nek cilian wis nggo tembong kae. Ono bare udan. Sopan kae lho Pak RT. Sing para sopan muni udin kae ono kamar lan. Nek biyen ora gedebok. Oke kayu gede-gede. Iya. Aku tau ngene apa? Narik kayu tekan kene. Kene nek wit akasia mbiyen kan. Iya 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 iya. Iya. Marsawah kuwedi tak gesek karo lilik kulit parjan sik sungge kae sing gesek ning kene iki. Kuwedi. Banjur ning kono kan kurang-kurang ning guriku. Langene karo teko bareng oleh parjan. Tapi bar kuwi kan enek peningkatan kuwi waktu pas sapa sing duwe ban jundir mbiyen nggih. Posoke piye? Halo. Ban jundir Herman jundir to. Oh iya, ban jundir. Iya Supriyanto tengah. Iya. Kuwi duwe ban jundir. Rebutan kuwi genti-gentian ngono tekan gone. Mendiang Pak Marlan kan? Mendiang Pak Marlan. Wah, mlaku ngintip munggah meneh. Nek ah iki mutune ndak ndelok. Ndelok. Wi opo to sing suwi. Wi jenenge Imam iki. Oh iya iki si gondrong iki. Ya iki ta. Iki Anto. Wis to lali aku iki bentuke. Iki putih. Foto spill spill foto jadul. Ya bukalah. Buka. Weh. Guys. Mate. Foto jadul iki tahun piro iki? Rongewu sih. Imam mana gelem delok no kamera nih foto. Iso foto ngono senenge ning ngene Mas Tek. Oh iya foto sik laris manis Mas Tek ya. Jumat saiki, Jumat sesuk bareng tadi. Seminggu kemudian. Seminggu. Apa enake mbiyen Mas Tek nang kuwi karo gak ne KTP lho. Biasa. Oh, gak KTP pertama ndek nang sing gawe nang KTP ku. Iya. Aku nang Pekanbaru kan. Aku nggak KTP rung dadi. Aku balik rene. Pas balik arep lebaran kuwi aku nggak KTP. Rene dadi kok nang dadi lur KTP ku. Iki sopo yo enggak asin aku. Lha iki sing kenal gurung papat iki. Yo koko. Koko sing ndi koko? Ngletan. Iki ora jelas rene kok. Nek koko sing sering ketemu aku. Nanti aku ketemu ning warung kene. Nek ning go maskeran kan nyel aku. Amo ya. Rek. Iki pasti durung ngomong. Wis tuwek rene kok. Ketok tuwek banget to. Dasare tuwek. Yo ora lae ngene kancane dolan sampe ono. Bareng terus tenan. Lah iki sing iki ganteng iso kok mburi. Aku sopo ya? Apa oh, adik ya Gus Ela mana? Hah? Si Penny apa? Penny? Adik ya Gus Mantunnya Pak Mama. Penny? Oh iya. Penny sing di aku lo apal lo kanca. Adik Tony. Yo kanca sekolahku aku lo apal. Remes world play. Ini rem kae yo sing di. Penny isik. Iki. Denange dhewe mbiyen ya Gung ya. Melu ngumpul ya. Iki ana sur Surnoto. Isik melu ngumpul. Wis sak rombongan ya. Dhewe. Anak Surnoto. Lembing. Iya. Iki. Iya kuwi. Amin. Aku sak lali aku. Amin iki. Sak komplotan. Amin ya kuwi. Rambu. Amin iki kita. Tapi ora kroso lho. Wis suwe banget lho ya yo. Wis suwe papa. Suwe banget. Ya. Wo kaya kompak-kompak tenan ya, mandi sik yo, doan yo. Sopotongan atoke. Jebrah, atoke sik jebrah. Jebrah-jebrah bongsor. Arapikan acara ngene. Jaman semono. Tapi aku ora nganggo ae, nek Mas Brian yo ngam ya. Aku nganggo yo. Bau lo yo. Aku sik sampai tahun 2005 aku sik nganggo. Aku enggak. Eneng aku. Aku digawake enggak aku memang jaluk oleh-oleh saka Medan, Ben. Medan kan oke. Medan oke. Enak malah nek sing katok sing cilik ngene kae lho nyopot lho setengah mati. Aku nang SMP ku. Enggak anu rombongan-rombongane Sodikin. Pensil. Kan jane pensil. Tambah katok sekolah ditambah. Yo. Iya lho. Wis ngalami. Wis ngalami.
Iya di belah segitiga ya. Iya ditambah. Di beda warna mereka dulu. Enggak segap segitiga. Nek kurang dawa, nek gantung kan elek. Nek gantung kan elek, dek kan kudu ngene. Nah sing kene petok meneh. Tambahin kain meneh kan. Iya. Iya emang. Tahu lah kok. Allah game yang nomor 5 cycle itu ruang ya. Wis ngono kae sing anep lah, mantap lho. Jenenge akses piye motor jadi takon lah, ngendi mlaku. Wis ora nek cerita. Saiki nunggu kancane 5 menit ora teko-teko ae jenenge volunteer lho 2 jam ditunggu. Ya sadar ya mlaku kok piye meneh. Aku ngeneni yo piye ora nek telepon. Cuman iso anu jam semene kumpul iso kumpul kabeh lho kaya. Iya, tapi kan ben nganu. Insting men. Iya mene insting kuat. Manggon tongkrongan ki enak ben ngono santai. Iya ngeteme nyang kono. Nek kaya dhisik ya kaya pokoke sing duwe nggon go jagongan ngarepe dua anak gadis enek gitare enek gitare kan enek gitare gak rata-rata nganu sing oke sing digolek iku sing apa seumpamane sak rombongan iki enek salah siji koncone sing pinter gitar toh sing pertama diparani karo Caca mesti sing kuwi sik mesti kuwi sing diparani sik jas coba saiki kowe nggo gitar turut dalan bengi ngono kae dari delok anu wong padahal biyen nang wis happy tenan ya guys guys gitar delok-delok no kunci ngono gak sadar wis tekan simpang ngono kan ngene santai tenan yo ora keringet tenan saiki kemringet lho tenan mlaku ono kemringet biyen ora perlu ae bajune kemeja dicopot iki ngene kan kan rodok silir. Ya memang modelnya pun ngono juga. Iya memang. Gluduk-gluduk. Mau beranjak-beranjak ke minuman, doyan mabuk kabeh. Sipi bas. Cewek, cewek wis perkara cewek gelut karo kancane dhewe. Udah cewek. Sering benturan tenane karo nganu rombongan kulonan ngono. Tenan. Iya. Iya nih yo, koncone dewe lo padahal. Dipikir-pikir. Kita kan tahu dia kan. Tapi nyatune karo rombongan kulonan ki malah rombonganku bang. Iya. Nek si rombonganmu, isi rombongan Teguh, itu si bentrok terus karo rombongan Mas Herdi, Mas Tok. Si rombongan kono si. Mas Herdi wes ora wes. Maksudnya, iya pasti isi do bentrok nol lo. Karo rombongan kulonan ki rata-rata. Rombonganku malah gak enek kuwi, masalah kan kuwi wis sak dhuwurku mas senior-senior kuwi. Iya. Wong kuwi maksudnya kaya Sute kan, Tok Ijal maksudnya senior-senior kan. Dadi kene pun yo ngene ngumpul lan siji. Tapi yo jamanku kan asline wis rada modern. Wis eneng HP siji-siji ngono kan. Tapi tolalit. Tapi yo panggah asline yo komitmen juga. Nongkrong nggon buk yo ngon buk yo parani yo pertama yo buke nggone selamat nyong kae. Engko barku yo nyasar-nyasare engko ning isor gone peni kuwi. Markas yo markas e kono kan gerang sebelah painok kae to. Sing saiki digone painok. Iya iya. Arep enjang. Yo. Engko sak iki. Yo wis di omae enjang kuwi kok. Iya. Enjang wis pindah jangan. Yo. Timang goni kuwi peni. Ini. Kono buh opo ae padahal nang kono dia yo peteng dedet asline kono. Opo lho kurang. Penerangan ya utane. Yo pindah-pindah markas memang pindah-pindah terus. Apa menene ono Jawa? Omahe dadi markas iku. Iya, kok sapa cara Jawa? Omahe mesti dadi omah pemuda. Iya. Aku malah seneng nang nggon KUB sing sepi. Pasar. Asal mojok yo nang kono. Lah kan iki. Aman. Buka kenakalan remaja ini kene lah itu. Buka ada masalahnya memang. Tidak pernah populer. Nah, kulon piye, Mas? Nah, kene nek sponsor kok, Mas. Oh, nah, ono mau sing tak cili-cili mau sing akeh. Nang tengah dalan? Iya. RT 3. Iki mau bar kok kene iki nggonku iki. Sopo Pak Dewan? Mau Kang Jahit mau kok lewat. Ndi wong.
RT telu eneng juga wis ana. RT telu kono enak kan. Ya iki sing enak ya kan. Pak RT Suratman rumah. Ya enak. Ya kosong. Oh, anu simpange anu ya urung ngono mau aku lewat. Gene kulon ngono. Makmur. Heeh, sepi to. Nek admin gelo mendol. Kurlek anu kae mau pramono apa? Jajan Mas. Pramono. Ngatek simpang ae dek. Mobil Mas. Saya tahu orang ceria gitu. Iki sih peninggalanku. Zamannya Ali ini peninggalanku. Tapi urung ditulisi gitu. Proyek Rian orang rampung-rampung. Ini sih gambar Rian. Iki sih angket proyek. Iki aku neng pemuda negari guys. Mantep ini juru kuping. Mantep. Enam pitu sedelokna teko lurune. Sopo? Sopo? Mbok. Lha Mas aku wis teko. Sopne. Iya saiku lurune. Sampai lho selingkurin. Wong aku ya gor muncul-munculan wae. Iki suara mangkat loro kene, Mas. Pak Nari yang karo Amir. Tapi mau om nelpon. Cek telu ya. Mau membengi jatahe karo aku. Jadi dia ora mau wakili bapaknya. Enggak. Dene wakilnya dene angga kae. Oh. Lah kok ora di rekrut bumi raya wong kuwi? Enggak, rene. Kulinone kan rene to, Bang. Angger pian. Yo. Sopo Mas? Ngono. Sirmane gombol apa ke? Luci. Bumi raya yang terisolir lho. Iya. Netral ya susah. Anu joronge imam. Joronge imam. Lho imam eh dikit ya. Mas engko to. Kaya liki-liki lho. Imam akbar. Apa jati makmur kudu mencing. Iya. Dewean wae kan. Yunene bingung lho, tonggo sebelah tengene Sopanjaya, ngarepe kayu warung, dia jadi makmur. Jadi makmur. Segitiga emas itu. Segitiga emas lah akhirnya. Ini udah jam 3 lur, jadi tadi niatnya cuman keluar bentar kalau ada orang, tapi ternyata sampai jam 3. Ngobrolnya wis ngelantur kalau ngidul, jadi udah waktunya pulang nanti sekalian sahur. Jadi video cukup itu aja dulu, udah panjang banget, nanti sekali upload udah 30 menit lebih lah. Tolong subscribe ya. Tolong subscribe tuh Kang Penjahit, jangan lupa subscribe gratis, subscribe. Oke, penting pulang dulu. Pulang dulu, sampai ketemu lain hari Mas. Mbok kapan meneh ngumpul? Ya. Ya. Jadi ini jalan pulang udah jam 3 pagi. Dan ya alhamdulillah masih bisa ngumpul lah. Tadi bareng Pak RT masih rame sih tadi di video. Dan ini udah pulang. Jalan pulang. Mudah-mudahan. Cuman dekat. 150 meter. Jauhnya udah masih gelap. Oke, bentar lagi udah waktunya sahur. Oke, itu aja dulu video kali ini, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari desa, semua bisa jadi cerita.